iku ngadepi ingsun Allah biwaji kelan zat ingsun Allah. Gusti Allah iki samane gelem ibadah ben bengi kaya ngono senajan awan kerja. Padepi Gusti Allah alih marang ibadan. Didepi langsung mek Gusti Allah, sambung gelombange mek Gusti Allah. Afatara ana ta ningali sira man ing wong akbal tu kang ngadepi ingsun biwaji kelawan zat ingsun alih ngatasé man. Ngerti ta sampean? Wong sing didepi Gusti Allah nganggo zating Gusti Allah. Gusti Allah sing ngendika iki aya alam ahadun ma urid an uti. Hai alam ana ta ngamurwi ahadun sapa wong suwisi ma ing barang urido kang ngarepna sapa ingsun Allah. An uti ento paring ingsun iki ing ma. Wah wis gak bisa mbayangno peparinge Gusti sing diparingno marang wong sing urip nek dalu ibadah nek awan mergawe mau. Ning sampeyan tonton dhewe mulai saiki kaya apa sanwisuk nek awan kerja ya kerja tapi bengi ibadah sampai pagi carane kaya apa. Iso ibadah liwat nata pendidikan. Wakola ngendika saha Malik bin Dinar ida koma nalikane ngadeg sapa abdu menungso ya tahajud sapa abdu minalaili sanga dalu nalikane samen tengawi gelem tangi ibadah wiritan sampeyan ngaji. Bagaimana qaruba minul jabbar mongko marek mindu marang abdu al-jabbar saha Gusti Allah kang meksa azza wa jalla wa nek samenalikane tiap-tiap dalu gelem natapi ibadah wiritan dalu apa sak karepe ngaji sak piturute wa Gusti Allah bakal marek sampeyan. Wa kanon ono sapa abdu ail ibad abdu yarona kuningali sapa abdu wa kanu yarona gaduk ngrawur wa kanu yarona wis diwaca wae laya jitu naminar riqah wal halawah fi qulubian anwar mingkur wa kanu yarona laya jiduna minarika wal halawah kok gak enak ya gadok itu diwaca maknane piye gini apa sing salah wa kanu yarona sapa ibad yang diwaganti ibad kaon abdu ya ibad yarona ibad lah wa kanu yarona gak penak laya sidun ora nemoni sapa ibad minariko sangka kawelasane Gusti Allah wal halawah lan manising ati manise fikure dalam atine ibad wal anwar lan pituduh mingkur birobi sanga parking Gusti Allah minal qalbi sanga atine saking parke Gusti Allah ing atine sampe kaya-kaya gak krasa ngono lah kasarane nalikane ana wong gelem ibadah dalu lho begitulah gamane tapi stok gathok artine mbah gak iso ngarteni wa hadza lahu sirrun wahada utawi ikilah qaulu Malik
dawe Malik bin Dinar lahu iku duwe hadza sirrun ta rahasia kono rahasia khusus wa tahqiqan kenyataan ono kenyataane satakti kang bakal teko al isyarah apa isyarah ilahi marang sirrun mau fi kitabil mahabbah dalam kitab seneng marang Allah babe nok kono sotok bingung ceritane mau diliwati ae wa fil akhbarin dalam piro-piro hadis anilah sangga Gusti Allah hadis kudusi maksudnya di antara hadis kudusi Gusti Allah ngendika ayyu ibadi anallah alladzi ai ibadi kawulaku ana te ingsun niku Allah Gusti Allah alladzi iktarab tukang marek ingsun mingkol bi kamara ati sira Gusti Allah marek ring atine menungso sing ana jerone ati wal ghaib an alam-alam gaib wabil ghaib lantaran alam-alam gaib gak katok moto roa itu ningali ingsun nuri ing pitutu ingsun pitutu Gusti Allah dipancarno ring atine menungso padha karo televisi toko pemancar gambar iso katok wasakalan wadul atau lampuran ba'dul muridin sampai setengah murid ila ustadi maring gurune ba'dul muridin ono murid tarekat lampur ring pak gurune murside lampur apa lampur tura sahri lail matola berkhilatin tula sahri laili ing suwene apa aja sarmak melek ya kariban melek waktu dalu kok gak tahu turu-turu kalau nek dalu mbah matola nyupre sapa ba'dul muridin khilatan ngreka daya ya jeli bukan narik sapa ba'dul muridin biya lantaran khilaan nauma ing turu kayak nopo saged mbah kula nek iso turu nek dalu mosok gak tau turu nek dalu gak iso turu nek dalu kepengin kula cek iso turu waktu dalu Pakola ngucap sapa ustadu gurune ba'dul muridin gurune ngomong ya punaya wa anakku innallaha sak temene Allah innalillahi sak temene kedue Allah nahwahatina pira-pira peparing Gusti Allah iku paring filailing dalam waktu daluan hari lan rino ana sing diparing waktu dalu ana sing diparing waktu rino tusibu ngeneki apa nafahat al-quluba empir ati ya menungso sing ana jerone ati al-mutaqidzah kang melek paparing diparing karo Gusti Allah ring atine menungso sing melek bukan turu watuhti al-quluban naimah watuhti lan apa sing gak oleh iku makno luput gak penak ora bakal ngeneki lho Pak ya ora bakal ngeneki apa nafahat al-quluban naim pro ati kang turu nek turu gak oleh peparing babe melek bae aja oleh peparing nek dalu lihat ngaji kaya ngene iki ditata pondok ngajine sampai kaya apa
Akibatnya fat al litil kan nafahat al kuluban naimah fatu litil kan naware mengkono peparing piye tuk rodu ta tuk itu fatuk rodu ya mau den doaken apa kulubun naimah litil kan nafahat mare mengkono peparing ati turu nek dalu ya gak oleh pituduhing Gusti Allah kala pituduh melek waktu dalu ndonga ring Gusti Allah supaya oleh ilmu sing aneh-aneh ya bunaya anakku innalillahi nafahatin wis mari faqala moko ngendika sapa ndi ba'dul murid ya sapa ba'dul murid ya sayyidi Gusti kula yo Pak Yai saya makna macam-macam ya sayyidi arta ninggalno samani ing ingsun pun ngoten kula sampeyan jaraken la anamu bakal turu ingsun bilaili ing dalam waktu dalu wala binala orang ing dalam waktu rino kalau tak mboten usah turu siang dan malam kok mani-mani waktu digawe turu tak umure gawe turu umur dibatasi ya nek turu pirang-pirang jam ya kalong piro akibate mani gak turu siang dan malam iso sampean silakan wa'lam ngerti sira anna hadhihi nafaqah sak temene kelapa paringe Gusti Allah pituduhe Gusti Allah sing dipancar ring akal sampean bilaling dalam waktu dalu kok arja luwih den arep-arep lima maring barang atau kelakuan fi kiamat dalam ibadah dalu nalikane saya ibadah dalu ibadah saya lewat ngaji sak piturute ngaji kaya ngene iki gak krasa oleh peparinge Gusti rupa ilmu min sifatil qalbi min sofail qalbi fi kiman min sofail sanga beninge ati mantep akal kan kene akale mantep waktu ngaji kaya dicateti kaya ngene iki wan difaisha wa lan ketolake pira-pira kerepotan syawal urusan dunia gak mikir urusan dunia musata konsentrasi sofal kolbi waktu dalu yo ngono ku sing iso gare sampean oleh pituduh teko ngersane Gusti Allah wa fil khabain dalam sijine hadis as-sahih hadis sahih an Jabir bin Abdullah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi ngendika ana sa'ru Rasulullah kala ngendika Rasulullah inna minal laili sak temene iku setengah saking dalu saatan apa mangsa la yuwafiquha abdun muslimun ora nyocoki ha ing saah abdun sapa kawula muslim kang Islam tiap-tiap dalu jare kene ana si sak mangsa sak 8 wala nek kapan pas sak mangsa mau mbuh pirang menit dadakan pas sampean njaluk pas sampean ndonga yas'al jaluk sapa abdun Allah ing Gusti Allah taala khairon ing kebagusan ila a'ta angin paring Allahu ing khairon hu ing abdu kena yang marang khairon diwala-wali kena tiap-tiap dalu kono sak mangsa lho Cah sing cospleng mesti ketompo jam pira kirangan sampeyan njaluk pas mangsa iku mesti
oleh mesti hasil tiap malam. Jam piro gak roh, supaya cek tepak gampang. Kaya apa ya mulai maghrib sampai subuh njaluk terus. Nah, mesti tepak kok. Sasa mulai maghrib sampai subuh. Allah njaluk. Mulang tepak. Ben bengi jam piro mbuh, kadang jam 7, kadang jam 3. Hati sokeh lho. Wa fi riwayatin ukhra, dalam riwayat liyas alu njaluk sapa abdun Allah ing Gusti khairon ing kebagusan min amri dunia sanga urusan donya wal akhir orang urusan akhirat ila a'ta yang paring sapa Allah hu ing khairon ya maring abdu. Koke njaluk urusan donya pengen sugih donya brono maupun urusan akhirat ben bengi ku mesti ono hanya salapan. Bisa menjaluk mesti diparingi. Nah iki sampeyan kudu toto-toto saiki mulai njaluk kanggo besok hari depan supaya cek ndek dhuwit. Begitulah gambarane. Lah iku tiap malam apa wadalika utahe mengkono-mengkono saah ya, saah mongso. Yukulu lailatin saben dalu ono salapan waktu mandi kanggo sampeyan ndonga ben malam ono. Lah gamane. Wa matlubul qaimin tilka saah. Utahe kang den jaluk wong kang netepi kabeh. Wa matlubul qaimin. Utahe kang iku tilka saah mengkono-mengkono mongso. Rata-rata wong-wong sing wah rialat-rialat kepengin petuk pas mongso iku pas dheweke njaluk sayang gak ngerti jam piro wa ya tasaamu bamatun den samaraken jam piro ya irangan fi jumlatil dalam kumpulane dalu pokoke dalu bukan awan dolai jam piro kalailatul qadar kalau malam Lailatul Qadar. Tiap setahun ono malam Lailatul Qadar lan ulan poso fi syahri Ramadan dalam ulan Ramadan tanggal piro kirangan pengen tepak ya mulai malam 1 sampai malam 30 mesti tepake. Lah iki lah repote ndelok Lailatul Qadar pokoke ulan Ramadan. Tapi ono maneh iku waktu mandi saaten kalau sak mongso kasaaten yaumul Jumat dalam dina Jumat. Tiap dina Jumat 24 jam ya. Mulai jam 6 maghrib sampai jam 6 maghrib dina Jumat 24 ono sak 8 waktu mandi kanggo ndonga. Cospleng. Ikulah waktu aneh waya utai saah iku saatun nafahat mangsane peparinge Gusti Allah mangsane temune peparinge Gusti Allah penak ndelok waktu sing aneh-aneh wong nek awak bejo iku mbah ya Gusti Allah sing paring turu melek diluk tepak waktu mandi pas awak bejo. Nah itulah nah biasa Gusti Allah sing paring ngene iki bocah sing calon-calon dadi pimpinan termasuk pimpinan pondok pesantren pimpinan berjuang agama dia malah oleh sing enak semare Gusti Allah kalmatkur kang den terangno wallahu a'lam. Bayanu turukol kismah di ajzail lail tawin rangno cara-carane bagi-bagi dalan-dalan cara-carane li ajzail lail maring bagian-bagianing dalu ku dibagi-bagi ditonton tapi ngono mau lho ja siji desa siji cara
nok pondok dibagi rapi, nok pondok iki mbek keamanan, mbek pengurus diwolak-walik. Iklam ngerti sira anak ikhya alail sak temene ngurip-ngurip waktu dalu. Noto waktu dalu nek nok pondok gak waktu dalu tok siang malam jadi toto. Nokto waktu kaya noto waktu nok pondok yang meneng ngaji delok ke sekolah delok mat mumet. Min haisul mikdar anak ikhya alaili min haisul mikdar. Sangka sekirane kira-kirane iku lahu ikhya ulail sabu maratib te pitu pira-pira tingkatan. Dadi kanggo nata dalu iku dibagi dadi 7 cara supaya sampeyan nek dalu cek oleh hasil. Kone awan kanggo mergawe ca nek dalu kanggo urusan ibadah. Al-ulate kang kawitan iku ihya kulli lailatin yaku nek cara makna asli ngurip-ngurip maksudnya ibadah ya. Nata ibadah sekabehaning dalu. Iki ya 12 jam ditata kanggo ibadah. Carane kaya apa? Padha sama nek pondok ngono ku. Mulai subuh wis ditata sampai sore. Kanggo belajar. Lah ibadah paling mulia kan belajar. Ala-ala wiritan belajar. Nek iso suwengi gak turu. Ditata kanggo ibadah. Wa hada utawi ikilah ihya kulli lail. Iku sya'nul aqwiya tingkai wong kang mentale kuat-kuat kabeh. Wah wong sing mentale kuat. Bukan main suwengi gak turu. Ditata sampai pagi. Lah mosok kalem wong miyang ya. Wong miyang iku nek tengah segoro iku gak turu suwengi ya. Sampeyan takoni jaring kono, mumet rono, jarno kono, mumet ndok prau. Nah turu ape kaya wong kecipratan banyu gak karuan teles kabeh. Mosok kalah mbek wong miyang. Nek tengah segoro gak turu suwengi, kuat sampean. Sajalae nek pondok gak turu suwengi kaya miyang. Itu dicontohno wong nek tengah segoro miyang. Suwengi gak mau jeragane tambah gak turu njogo. Iku lah ceritane. Wa hadza sya'nul aqwa tingkai wong kang padha mentale kuat-kuat kabeh. Alladzina tajarradu kang padha meligi ta melulu sapa aqwiya li ibadah kanggo ibadah marang Allah niat ingsun tiap malam apa ibadah ring Gusti Allah ditata. Carane kaya apa suwengi cek oleh ibadah gak karena kae. Wa taladzadu bimunajati wa taladzadu lan padha tampa enak ya sapa aqwiya bimunajati kelawan wawancara karo Gusti Allah ya wiritan karo Gusti Allah ibadah sing ana sambung karo cara munajat. Nek kon wiritan suwengi tet. Niki lho. Nek cara kene ya wiritan suwengi ya wiritan bae sak tok ngaji poso niku. Ngaji sampai jam 3 bengi. Wiritane kene wiritan ngaji sampean ya ngono. Itu wiritan zikir. Wasara dalika lan dadi apa dalika mengkono ndica dalika ihya'u kulli lail ya. Dalika ihya'u kulli lail. Ndi kok ilang. Ayo apa? Wasara dalika iku udaan lahum. Udaan dadi sandang panganan lahum kedue al aqwiya. Memang ya dheweke nok donya mek kulaan ganjaran
Wis gak gelem buak-buak waktu kanggo turu dieman-eman wiritan semalam suntuk. Ngulang ngaji semalam suntuk, nyatane kene iso nek poso sampai jam 3. Sampai jam 3. Wahayatan lan kanggo nguripi likulubi wa atine marang atine al aqwiya mentale kuat. Lah kaya apa ibadah suwengi kaya sampeyan iso ngulang ngaji suwengi lho mampu. Dadi falamiat abu orang ngrasa kangelan sapa aqwiya bidulil qiyam kelan suwene ngadeg. Iku nek sembahyang sunat sama nek posonan ya suwengi tet ngono lho. Maknane kitab betengok-tengok kuat mentali. Saya saiki alon-alon gedhe-gedhekno ganjarane wong ngaji. Panjen ya temenan. Aja ngari umet dianggep mek ngapal bathuk ae lah aja. Sampeyan teorikate ngaji lho. Cek pinter iso ngulang. Tulil qiyam ngaji. Waradu almanam ilan nahar. Lan balikaken sapa aqwiya almanam ing turu ilan nahar maring rino. Lah bengi gak turu terturune kapan ya awan-awan lah. Kok nek kapan jam 11 turu sak jam, masa turu kok suwe-suwe aja 2 jam wis kesuwen sak jam ya. Eman-eman turu sampai 5 jam. Lho eman-eman cah umur ndak entek ke turu. Harus tiga ibadah. Begitulah gampangane. Di waktu istigholinas di dalam waktune istigholunas makna murad ya kerjane para menungso atau mergawene para menungso. Nek wong padha mergawe sama istirahat turu. Bengi melek suwengi ngaji sampai pagi. Bengi melek suwengi wiritan sampai pagi nek turu awan-awan bae. Ono tangen iki. Iki kabeh mek nata lho, aja ditiru temenan. Ditata ngono carane kaya apa supaya aku gak mbuak-mbuak waktu. Wakot kana teman-teman ono apa dari kamu mengkono ihya ukulil lail gak turu suwengi iku tariku jamaatin tarekote cara-carane kumpulane menungso kumpulan minas salaf sanga ulama-ulama biyen akeh jamaah tarekot sing bengi gak turu. Awan turu bengi wiritan. Nah, kene ngaji khataman sampai jam 3. Turune awan. Kene nek posonan kan sodo iso, ngono mah. Tapi liwat ngaji. Kanu ana sapa jamaah. Yusalluna iku sembayang jamaah asubha ing subuh biwudu isya kan wudune salat isya. Kok iki wiritane sembayang sampean wiritane ngaji. Nah, aku duwe dalile ganjarane ngaji luwih gedhe timbang sembayang sunat. Diwolak-walik dhewe, ditata dhewe engko sampe dadi cerita. Hukia den critakno. Kaena hakan hukia. Sapa Abu Thalib Al-Makki. Lah hukia tahakai delok sik ana dari kasak temene mengkono ihya ukulalail hukia den critakno ansabili tawarud haka cerita sapa Abu Thalib Al-Makki. Ana dari hukia ala sabil tawar yang ngatai dalan runtut.
wal isyaran terkenal an arba'in sanga 40 minat tabiin sanga tabiin. Wong sing menangi sahabat jenenge tabiin memang ya Gusti Allah sing gawe ya. Ana sahabat ana tabiin, gak mungkin nek Gusti Allah ngerti nata kaya nata Kanjeng Nabi muncul teko desa paling jahat ke Mekah. Iki sahabat tabiin umur pinter-pinter kaya mengkono sampe ana sahabat apal hadis ewon-ewonan gak iso nulis kaya Abu Hurairah, keanehan donya. Wa kana lan ana film ing dalem atabiin gak ada to manutai wong wado pakana tepi man alih ngatasi ihya'u kulil ilmu ono ya tabiin sing gak turu-turu ben bengi pirang dino gak patek suwe arba'ina 40 tahun arba'ina sana 40 tahun jane dalu gak tau turu wiritan sampai pagi. Kok saya ngulang ngaji sampai pagi. Sapa kepengin niru? Wani kira-kira. Jajal ae. Wataka. Ikulah ceritane. Kala ngendika sapa Abu Thalib Al-Makki. Mindu kesetengah saking arba'in, mengku setengah saking ndijah arba'in sing arep lho. Saya tabiin ya. Arba'in ya tabiin. Mindu setengah saking tabiin, arba'in ya tabiin. Di antara wong 40 toko tabiin sing gak tahu turu saya 40 tahun. Ya Sa'id itu teh Sa'id bin Musayyib, wa Sufyan bin Sulaim dan Ad-Daniyan. Wa Fudail bin Iyad wa Wahab ibnul Wird Al-Makiyan kang basa Mekah karone. Wa Tawus wa Wahab bin Munabbi al-Yamanan bangsa Yaman karone. Wa Rabi' bin Khasyam wal Hakam al-Kufiyan bangsa Kufah karone. Wa Abu Sulaiman ad-Darani wa Ali ibnu Bakar asamnya anak bangsa Sam karune. Wa Abu Abdillah Al-Hawas Jawa gak ana blas katut sapa ana Jawa. Gak ana sing katut wong Jawa. Wa Abu Asim Al-Ubadatan Al-Ubadian bangsa Ubad wa Hubeb. Abu Muhammad wa Abu Jabir As-Salmani Al-Farisiyani kang bangsa Paris karone. Ndoro sing Jawa gak petuk ya. Wa Malik bin Dinar wa Sulaiman At-Taimi wa Zaid Al-Arqashi wa Husayb ibnu Abi Thabit wa Yahya Al-Buka Buka Al-Busirun kang bangsa Basrah. Wa Kahms ibnu Minhal wa kana ana Kahmas iku yaktimu ngatamno Quran sapa Kahmas bisa saulan tisina khotmah. Iku piye carane 90 khataman benulan khatam ping 90 sedina ping pira ya? Ping 3. Oh, ya iso 8 jam gak tau lapo-lapo. 8 jaman ping 3 24 jam ya tepak. Saulan khatam ping 90. Wa mau utai kata utawi barang kene lam yafham kang ora ngerti sapa Kahmas hu ing ma. Rojak mengbaleni sapa Kahmas padahal gak ngerti artine dibaleni. Wa qara alam ojo sapa Kahmas hu ing ma marrotan ukhra ing dalam ambalan kali dibaleni diwaca maneh. Kok artine kok gak ngerti. Padahal
sedina khatam ping 3 wa aidon hale maneh min ahlil Madinah sanga penduduk Madinah Abu Hazim wa Muhammad bin Al-Munkadir fi jamaah dalam golongan yak suruh kaake wa adatung hitunganing jamaah pirang-pirang contone wong lho sing nek dalu gak tau turu nek dalu gak tau turu sakmunake mau